Najul Ya Mirdad. kayak Nasila Mirdad, Nana Mirdad itu sih. Dulur lah. Oh, ono golongane artis ya sampean. Di tahun kepiro sampean mau memutuskan oh iki wis tambatan hatiku wis ngono ya. Dalam artian warung iki, iki ono sangkut pautnya ambek pekerjaannya orang tua nih bojoku. Yes, memang Mas Kito bener-bener kaki tangannya sama nih Mas. Oh, Mas Kito. Enggak, Wah, Mas kita lagi wong Mas. Cak cipir merambat neng kawat, masih gak mampir pokok liwat. Podcast ngomik ngobrol neng mic, siap menemani kanggomu kawan. Halo Re, selamat datang kembali di podcastnya Ngomik Ngobrol Ning Mik. Ya, kita senang sekali hari ini kedatangan tamu spesial ya. Ada. Waduh macam ini, waduh. Tamu spesial ya, kita tahu lah. Orang yang satu ini salah satu hitungannya pembisnis muda asli Lumajang yang sudah menggurita bisnisnya mulai dari kedai kopi, ya bener ya Mas ya? Yo akeh ya. Cuma sampean kenal aku akhirnya ngecak aku. Mulai kedai kopi, terus ada juga sate ala skena. Ya kenalkan, ini ada Mas Midat. Masuk asli nih jenenge Mas Midat. Iya Pak, asine iku Sopo Apa ya? jeneng aslinya siapa? jenengku asine Najul Mirdad. Oh, Najul Mirdad. Najul Ya Mirdad. kayak Nasila Mirdad, Nana Mirdad itu sih. Dulur lah. Oh, ono golongane Karena artis biasa, ya sampean. Ya iki tamu spesial iki. Beliau ini adalah sosok di balik kedai kopi. Ya mungkin teman-teman sudah tahu lah untuk kalangan Lumajang dan sekitarnya. Kedai kopinya namanya Ogut Cafe yang berada di timurnya alun-alun Jalan MT Haryono. Bener ya Mas ya? Nggih. Oh, ya. Inilah Le anjer-anjer sing rada ndak ruwet yo. Burine lapas. Burine lapas. Ini apa? Burine lapas. Nang lapas le. Ketemu ya lapas. Wah, wis seruput. Follow ya Rayo. Follow. Langsung oleh promo. Oleh Ndak ada ono. Promo-promoan. Ya ini adalah sosok di balik kopi Ogut yang sangat-sangat hit untuk saat ini di kota Lumajang dan sekitarnya ya tentunya. Di balik itu ada juga segmen tambahan, mungkin tidak setiap hari ya, mungkin 2 hari atau 3 hari sekali itu ada namanya sate doa ibu, itu milik Mas Midat juga ya. Rong dino iku dikarenakan tukone mek rong dino, Pak. Oh. Karo ibuke lho. Teko ibuke. Iya. Oh, teko kono nih. Teko sing wong pinter sing jare sampean Soale bapak kan wis edo dak iso ndonga deh. Sing njaluk ndonga malah. Wis rapi Mas. Sudah ya. Sudah nikah. Sudah nikah, Pak. Berarti sudah punya berapa tahun nikah sih? 2019 akhir, Pak. Udah omongan berarti. Ada. Ini udah izin istri apa belum kesini nih? Mas Apa Midat? kok izin masuk meyan iki? Oh, bener. Iya. Awak dhewe izin. Lah iso Mindra. istrine sing izin. CC. Iki ini tak aku ngomong ya. Oh, lek owner ngene iki sih. Enggak, maksudnya ngomongin mek dikene tok. Balik di rumah ya jujur ya, Pak Dewa. Iki anu dibip anggo suarane. Bip udah. Enggak usah. Jelas ya. Lewat dewi dari power ya. Enggak ada ya, Bang. Wis. Dianemin atau apa? Tiara wis, turu latar ae dhewe wis. Intine Mas Midat ini ada hal spesial kan untuk kita datangkan ke sini buat teman-teman viewernya dari Ngomik ya, Ngomik sekalian. Nanti habis nonton film nonton podcast ini pasti ada ilmu yang didapat. Nah, ya. Ini jagoan biasa. Pikirku ngene, maksudnya Rene teko kan ndak hai lho Mas Iya, Midat, iya. maksudnya ya teman-teman sekalian iki ngabisno kuota ini ben aku kemarin delok podcast Ngomik
bintang tamu nih Mas Midat aku oleh ilmu bisnis, oleh ilmu opo lho kan ngono iki Mas. Ya pasti kok. Pasti. Secara nggak langsung jadi kayak Ambil akeh lah. Ambil akeh. Kan mau dosi sinawi Mas. Pakai apane? Iya iki podcast dak serius belajar. Asu. Wah aku dek jalan yang ngono mau Pak. Iya, Pak. Iki ngomongnya bahasa Indonesia, lek ngomong bahasa Indonesia kok tak tinggal metu ae. Campuran kurang. Iya. Kurang. Oh, dhewe budale lewat sawan, Pak. Tetep ini kok bahasa Indonesia ya. Iso. Apa judulnya podcast kampung. Ngomik podcast kampung. Nggak nyambung blas. Balik mana Pak? Nang Mas kok moro-moro sampean kepingin buka kopian nih Mas? Nah terus iku maneh tak tambahin Mas Hendri pertanyaannya. Selain dari pertanyaan Mas Endi opo kok sampean moro-moro buka kopian? Opo sebelumnya ada bisnis lain? Opo memang pure murni lulus sekolah langsung buka kopian? Opo ya opo Mas Midat ini? Sejarahnya sampean terlahir di dunia ini. Terlahir di dunia ini. Gadon ya. Iku urusannya bapak mak sampean yo asine. Piye Ya lek awale sih pekerjaanku yo, asline pekerjaanku padha koyo awake, Pak. Contoh koyo di aku tahu kerja di kene, aku tahu kerja di kene ngono. Pencolotan. Reno. Tapi ndak bengi lho ya. Reno. Ndak gambar omahe wong. Masih pencolotan tapi ndak gambar omahe wong, Pak. Pocong nggak sampai sampai ini jauh pocong tak pencolotan nih. Mesti kok di bidang sing aku bidang F&B ku pernah awal pertama kerja aku di bidang F&B ini. Awalnya ya melu uang ya Pak. Melu wong aku asine. Mulai melu wong kayak di salah siji resto lah lek ngarani di apa ya? Podo Jawa Timur lah. Jawa Timur. Jawa Timuran. Jadi apa Pak? Pertama Pak sama. Biyen aku awalnya iku teko kancaku iku kayak iki mari ujian lek ngarani SMK iki ujian biyen iki UNAS apa UAS ya? Ujian akhir. Ujian akhir nasional. Ujian akhir nasional. Kelas telu. Iya. Oh iya Iku kan dino Kemis, dino Jumat terakhir, Pak. Iya. Nah, Sabtu iku aku ditelepon koncoku. Oh bungun ya. Iku kan gelem kerja lho, aku sik sekolah. Pak. Maksudnya dalam aku iki sing kanton metu teko sekolahan lho. Aku pengen wirawiri sih ya. Lho ndak. Akhirnya dek nawani ngono, aku gelem, Pak. Akhirnya aku teko Majang iki. Teko Majang iki soalnya wis wis gak ono aku. Wis ono tapi ado. Ngono. Iya. Akhirnya di rumah aku ambek sapa yo? Mbek mbakku tok. Cuma lapo aku air marine iki ngono. Yo gambar iku mau. Sedang saya lek umpamane ndak ditelepon koncoku, aku pancet deh. Si urip kok jane amen, Pak. Ono, Pak. Matur suwun nemen ya, Pak. Iya, nemen aku mati. Cikal bakale Midat iki mau ya. Iku sing awale sampean gara iso mandiri ya Pak ya. Iya, Mas. Mikir tuwek ra iso. Sampai saiki pun aku lek umpamane takon-takon yo, umpamane ndek menune ndek Ogut. Iya. Tetep ngubungi arek iku aku. Soalnya dhewe sing ngajari aku masak. Biyen niku aku langsung masak, Pak. Rezekine, Pak. Soalnya saiki lek ngomong kerja nang awak dhewe moro-moro ngelamar yo. Iya. Kan awak dhewe ditakoni, beda ambek awak dhewe digawa. Iya, bener. Kan ngono, Mas. Lah aku iki digawa. Tapi yang ngono, seminggu sik ndak langsung masak, Bos. Ndak langsung masak. Iya ngumbah piring, Pak. Ono grite. Ono grite. Seminggu ngumbah piring, sret piring yo. Umpamane awak dhewe kora-kora. Lek ndek nggenku soalnya resto iki profesional, Mas. Oke. Jadi lek koyo ndek umpamane kora-kora. Ndek kono iku biyen iku koyo ono kertas tapi dikei plastik apa, mari di apa lek di printing lho Mas lek ngarani. Tapi ono plastike, koyo kakak lho, Pak. Oh, ya, Pak. Laminating. Iku regoe piring lho, Mas. Lek mencakno yo nemponi piring iku aku. Wis ono regoe. Untungnya biyen dan MBG Pak ya. Waduh. Iya. Enggak kan MB. Mantan Bang Gibran. Ono julukan anyar. Lanjut Mas. Ngono. Seru iki ceritanya men iki. Akhirnya seminggu mari iku ketok tiba di resto ngene iki lek awak dhewe melakukan kesalahan, iku langsung awak dhewe wis delok. Kesalahanku pecahno gelas, ndek kono ono regoe, Pak.
Biyen iku. Dibanderol ya Mas ya. Ya dudu dibanderol soalnya konoan iku digawe awak dhewe ngilingno pisan lho Mas. Lek secara lisan awak dhewe lali, Pak. Lek awak dhewe ketok kaya poin lek awak dhewe melakukan kesalahan, ketok. Hati-hati, Pak. Iya ndak? Masuk akal apa ndak? Iya, Kan iya, ngono, iya, Mas. iya, iya. Awak dhewe digawe apa jenenge kaya kesalahan tapi secara lisan. Lali kan, Mas. Loto we lali we sampe penggaweane akeh. Pakai lali nih, lain ndak dicatat. Ya ini Iya, ngono, lali ya dhewe. mare seminggu meneh. Wis ae tak urui nganu ndok, Pak. Yo. Apa? Lah, nyeplok ndok. Oh, ajarnya jeblok ndok sih. Iya, tapi kan nyeplok ndok dek kono ambek dek ndak podo, Mas. Dek kono kan ndak usah sotil, Pak. Awak dhewe kudu ngene, Pak. Wanjai. Maksudnya dalam artian lek Wajar. ngomong profesional ya nun sewu aku Iya. sing tak ro ya, Iya. sing tak ro dhewe. Profesional iku nganu ndok iku ya sing bener ya ngene. Lek teko yo akeh, Pak. Wong megah kena-kenaan cuma kan awak dhewe lek kepengin nambah skill, ya kudu belajar ngono bisa. Nanti lengo ya, Pak. Lho yo ambek, Mas. Oh, ambil. Tapi akeh. Wah, kerupuk tolong aku enggak usah lengo, nggak pasir ngono. Ya ndak wedi. Lah iya. Gaus. Ngene we. Terus mari Kang ndok, Rini. Pak. Mari ndok. Enggak sego goreng. Sego goreng ya. Soalnya sego goreng iku lek di tempatku biyen iku masakannya iku simple, Pak. Jadi kayak bumbu iku wis langsung nyeduk. Contoh kayak bumbu bawangi, wis langsung nyeduk, ndak sih gawe proses buat di blender iku ndak. Lek di kene kan prak. Caca apa ya apa. Berarti gini Mas Midat, aku bayangno ya Mas Midat. Oh jadi bayang dilagoni ya. Aku itu mencoba flashback dari sampean dek pas iku. Berarti ku memang iku dek suatu tempat koyo rodok mewah ya. Iya. Mas Dari sampean gawe koyo celemek dan lain sebagainya ngono yo. iya, Mas. Lho aku masake ketok customer ya ono kocoe. Waduh, koyo aku Koyo rumah kaca lho, Pak. Langsung live stream. live stream ngono. Iya. Tapi lek kebakaran ya jelas. Jelas ya, guys, kosong guys. Iya, tapi aku roto iku ajar dek ngono iku anu Mas. Makanane iku 50-50 kayak Chinese terus tradisional gitu. Nusantara di apa ya? Chinese food lah anggapannya koyo ngono. Dan aku tepake di Nusantara. Dalam arti kayak rawon, Pecel. tengkleng lho enggak. Terus mari ngono sing kuah-kuah lah gule. Ajare iku. Akhirnya terciptalah sampean kepingin buka usaha. Enggak. Oh, enggak sih. Enggak. Soalnya ngerti kerjaan ngono ku ribete, Pak. Asline lho ya. Oh, iya. Lek ngomong Bener-bener. ribete iku Ribet temen. masak iku ndak kok gawe minuman, Pak. Tak pikir nek masak tok tibake ya sik kora-kora pisan. Iya, Pak, ya lek sampean diwadahi tangan ya iso, Mas. Masak sego goreng tapi di tangan. Lah iku aku mari teko kono langsung kayak dolanan Mas Andra ini wis dolanan HP. HP. Dolanan HP. Soalnya sekelilingku iku pas posisi mari metu teko kerjaan, aku golek bidang liya. Ketemune ndek iku, ndek keselilingan ndek handphone iku mau. Akhire kok apa jenenge aku pas posisi nganggur pisan ya. Dodol iki lho. Akhirnya aku ngerti barang, Pak. Mesti barang handphone. Handphone. Rego handphone iki aku ero. Soale koncoku iki kabeh dolanan handphone. Mlebu di handphone. Lingkungane berarti. Paling ngoncone Sofi ya, Pak. Koncone Sofi lah ya. Iya. Ajar aku ya. Sofian. Ambil dolan HP dikira Sofi. Akhirnya jenuh apa bangkrut, Pak? Apa gara-gara apa, Pak? Sing apa ya, Mas? HP ini sampean. HP. HP ku karena lek awale ku aku di kene buka handphone, dodol Iya. handphone lah ya. Wis anggapane dodol pulsa, Pak. Kaboten deh handphone gue. Oh, terlalu besar ya. Pulsa voucher. Pulsa ngono Iya. terus mari ngono koyo HP bekas yo HP anyar ono cuma ndak seakeh koyo toko-toko liya lah. Aku wis anggapane wis anyar lho, Mas. Nah sedangkan warung kopi iki asine projekane bojoku dhewe. Oh. Itu teko aku. Iya. Projekane bojoku dhewe asline. Ya memang kan lek dari segi pemikiran logika mencolotnya ada loh ya. Iya, Teko dunia HP. elektronik
nang bareng mateng. Nang bareng mateng kopian. Iya. Aduh, wis. Aduh, tiba. Tapi oleh nih bojone sampean itu di HP apa di kopi, Pak? Maksudnya? pacaran Kenali dulu apa? Aku pacaran mulai SMP ya. Kan sudah dahulu ya. Ngecup. Ya, Ngecup, Dri. ngecup loh, ngecup. Dicu tiba ya. Berarti sampean iku mulai SMP pasti. SMP ya. SMP wanci. Pesan perumahan ya wis mari ya. Mari, lunas yo. Iya, wis tak tinggali Wis paling. ditinggali. Berhubung ndak wis yo oleh wong Di tahun kepiro sampean mau memutuskan oh iki wis tambatan hatiku wis ngono kan ya. Umur bocah. Bisa botang. Kan orang boleh banyak di ngono. Tapi ndak sempet Pak. Kan hubungan nih kayak Pak godaan nih Pak. Ya mbok iku digodho wong lho Pak. Boleh digodho wong ya wis Resiko ya. resiko Resiko. Pak. Tergantung awak dhewe. Ya mesti awak dhewe iki ngobrol iki nang koyo ngono iki. Komitmen lah wis ya dhewe. Lek zaman biyen lho ya ngomong, "Ya aku komitmen nek saiki yo, aku komitmen rini ya kon tak menculno." Dipencil. Koyoke lancar iki Pak. Apa? Loh, Ayo. jarene wong-wong kan lek pengen langgeng hubungan itu kan kudu lancar. Oh, Yo, pantes anggapane yo, Dak. ngegawa nang rezekine sampean. Iya. Ya ndak Jar aku iya wis sih. apa Mas yo. Awak dhewe ngobrol bengkerengan pasti bengkerengan, tapi bendino awak dhewe bengkerengan ketemu pasti kan ngono. Iya sih, Ketemu iya pasti. sih, Kan macam-macam. ya? Iya, bener. Terus sama moro-moro kopi gue lho Mas, entar takok nomor 5 iki lho, tak tutuk-tutuk. Iku apa kayak projekane bojoku. Oh iya. Karena bojoku kan asline kuliah, Mas. Asli nih. Asline kuliah. Terus, Lah mari aku kuliah iku mari mulai nang rene. heeh, sing teko mangiko yo. Yo, teko mau iku kuliah terus mulai rene. Dek bingung golek kopian ndek Majang iki. Soale biyen iku nggen niku metu teko kos iku wis kopian, Pak. Oh. Budaya kan ngopi di gunung terus mulai nang Anjay, Majang. plot Maksudnya twist itu ya. tuh masalah kepocolan loh Oh ya. iya. Oh iya. Kan ngono, Pak. Pocolan. Cuma sombong aja. Gara-gara kebiasaan ngopi ning ngarepe kose ana kopine. Ini wis, Nah, men lumayan. nanggepane aku biyen ndek kontrakane wis ngebar ngebir ya. Iya sih. Mulai nang omah men ngebir ya dipentung capnya. Dipenteng mbek tangga. Iya Kan sih. ngono, Pak. Hmm. Akhirnya ngopi Menciptakan. 2000 piro 2019 mulai ini ya sih ngopine awak dhewe pasti nang lek ndak nang Ranupani nang Senduro Coffee, Pak. Akhirnya. Sing sesuai passion-e ya. Maksudnya Ya sing enggak. suasananya apa golek? Suasanae. ya apa? Oh, suasana ya. Suasanae. Posisine suasanae biyen ngopine ku anggapane wis dominane nang alas ngono ae, Pak. Tadi nyiptakno sing model-model tropikal ngono iku Ndak ya Mas. ngono sih. Ndak ngono. Oh, ndak sih. Sik ndak lah sih Pak. Enggak deh, Pak. Akhirnya ketemu kanca-kancoe wis bojoku iki. Ketemu kancoe wis. Bener kancaku, cuma lek di pekerjaan iku ndak padha jan. Soale bojoku kan ning sorku, Pak. Otomatis dhek kancoe sik kuliah kabeh. Lah sedangkan aku kan kancaku wis pekerja kabeh. Akhirnya aku kancoan ambek wong pekerja sih. Rata-rata. Rata-rata. Iya, Heeh. rata-rata kan. Iya iyalah. Nyambut gawe kabeh kanca-kancane sampean. Kaya kanca-kanca bojoku iki ngerti kopian. Akhirnya buka le, dep. Wis gawe proyekan iku. Set. Otomatis kan aku kudu mlebu, Pak. Iya. Lah semono ndak mlebu lek bojo keliru. Sik to, iku wis posisine wis nikah apa sik pacaran? Wis nikah. Oh, wis nikah. Oke. Oh. Yo lek kene yo ndrik yo maksudku kene ngopi-ngopi ya wis sekedar ngopi. Lek bojone sampean mbek kanca-kancane koyo mulai teko kora-kora apa nganui gelas, bersihani gelas sampai ngudeke paling dititeni. Loh, kan sing diteni aku, Cak. Iya Kan sih. aku kan biyen di F&B. Ngono lho. Balik Nyambung. mana sini nang pekerjaan lawas. Simbiosis mutualisme. Hubungane simbiosis mutualisme. Asik. Akhirnya buka, sing ngerti kopine Wasito. Sing ngerti kopi lho ya. Tuan muda waskito Iya. iku ya, tuan muda waskito ya. Waker lah ya. Waker banget. Waker ya. Wasito. Ya sih. Akhirnya aku melayu nang dapure. Dapure wasit kau ya. Dapur sih to.
Dapure Mas Gito iku. Dapure. Lek iki ne dapure ku elek, Pak. Temenan. Maksudnya dapure duduk dapure wong lah. Iya. Dapure Kitchen. Kitchen. Akhirnya aku mlebu nang kitchen nih Ya. lah. Pawon lah, pawon ya, Pak. Enak, Ya, enak. pawon ya. Lu enak ngono. Soalnya biyen lek zaman biyen sing kopian sing menurutku oke lah, ono Maksi yo. Wake, Maksi ono, Pakde ono Skena sih. biyen. Terus kan lambat laun kan ono pengupgradean enggak? Pasti. Kayak ternyata 2019 iku lagi rame nih kopi cup. Kopi susu cup-cupan. Oh anjay. Kan ngono. Iya, eling. Nginian. Cangkir. Heeh. Old school ya. Benar. Terus 2019 ya iku mau. Yo akeh sih. Iki maksudnya pandanganku sing tak ero lho yo. Oh. Dudu aku cerita Iya. kenyataan ndak. Iki aku cerita aku dhewe. Jadi Menurut keyakinan saya, ngono ya. Iya, Ya kan aku adik Panji. Ayo, soalnya biyen, Mbak. Lek sing ngerti yo. Awak dhewe duwe duit nih gawe buka kopian. Duwe modal lah gawe buka kopian. Tapi awak dhewe ndak duwe menu-menu iki ndak. Kan Nah, ngono, Mas. Sedangkan aku oleh kelebihan teko Gusti Allah kan ndak. Iya. Awak dhewe garing upgrade wis. Iya Menu sih, iki, menu betul. iki. Ya iki pengalaman teko aku pisan. Aku ono ya maksudnya konco lah. Iku memang buka coffee shop terus kedai. Ya memang dia memang awalnya teko bisnis lain di luar kopi. Akhirnya mereka itu spend uang untuk dan itu iso sampai 15-20 ya. Lho, iku pun sik kontrak. Maksudnya kontrak piye? Ya dalam artian kok ngene, Mas. Wis nang sewu deh. Aku njawab menu 20 menu minuman. Oke. Nah, Kontraknya sak mene. Umpamane gampangnya paling deh. gampangnya. Tapi ketentuan nih iku hanya 3 bulan. Cah. Lek semua meneh ndak kepindak 3 bulan contoh nih. Ya mungkin regoe kan ngono, Mas. Tapi kan gini logikanya, tapi kan kita sudah tahu menunya itu, cara buatnya. Ero, Mas, tapi kan awak dhewe ndak ero bahan. Wah, Berlangganan pisan ya ternyata ya. keren. Kan ngono. Bahane awak dhewe ndak. Sampeyan mesti yo sampeyan tuku es kopi susu Dik. Warung kopi A. Ya podo, cuma kan bahane dhewe-dhewe, Mas. Ya dapur ya, Pak ya. Tiap dapur. Mbok iku takerane. Lek iku aku belajar iki teko Waskita. Tuan muda Waskita. Sekomplek iku ya ternyata ya iya kene iku hitungannya kan penikmat lah, maksudnya kan ndak ngerti jeronane. Asline ngono Pak ceritane Iya, Pak ya. penikmat. Berhubung dadi pekerjaane awak dhewe kudu sinau. Sinau. Mendalami ya, Pak ya. Sekomplek itu Akhirnya. ternyata. Apa meneh saiki? Lek menurutku dhewe sih. Kompetitor iki saiki dudu arek nom-noman iki. Iya enggak? Apa berarti? Contoh wis. Aku iki ndak apa Disclaimer saya ya. Ngene wis. Kaya wong perumahan Adara. Ya apa carane duwe iki cek iso muter dek iki mau, dek perumahanku, gawe supermarket, gawe kopian, dan customer perumahane dek ndak iso metu, Pak. Kan iku dek. 9 naga, sing kene nagae siji dek Sulokambang, Cak. Iya ya. Anjir. Lho maksudnya Ternyata awak dhewe iya, iki, iya. aku ndak sambat, Mas. Tapi gawe dek Lumajang ya sangat apik. Sangat Akhirnya wong iso milih. Saiki arek ndak padha koyo biyen, Pak. Ngopi lho ya. Lah biyen ngopi D A B B B C wis. Lah saiki aku kepengin ngafe sing ono musike. Ono. Aku sing kepengin ono kolam renang ono kan ngono, Bos. Dadi lek saiki ndak bingung, gawe lek saiki iso apa ya? Iso luwih komplek ae sih lek menurutku. Aku kepingin ngopi sing iso dipangku ngono. Karena Dek gitu. Kan itu 2019 ya, Mas ya. Iya, Mas. Kan di bekas dhisik iku marono Covid, Mas.
Oh, Piye iki ceritane sampean Aduh, iya, yo. bertahan di kono iku piye, Mas? Hitungannya sih umur jagung ya. Untuk jagung Mas ya, Mas. Apa kecambah? Cambah langsung keterak covid. Iya. Cur. Ndak mudah lah, Pak. Ya bertahan ning Covid iku. Piye, Pak, ceritane sampean, Pak? Iku buka Covid oleh rong wulan yo sing temen-temen nih. Contoh nih, lek sing biyen kan koyo jam 8 tutup. Kan ngono, Mas. Langsung di WFH, operasi ngono ya. Lockdown ngono iku ya. Wiki rek menculi rek. Jalan Ngono, aduh. Mas. Ring. Aduh. Teko. Lek teko siji loro oke, Pak. Ya, Iya, iya. Biyen lho, posisi warung kayak buka Kayak promosi-promosi ini. Karena anggapannya awak dhewe kudu promosi maksimal. Maksimal. Baru Mas Hendra. Ono ndak kejadian lucu deh selama Covid iku, Pak? Wake wis. Oke ya. Covid iku wake wis. Apa ya? Apa salah sih, kan kenapa? iki dia satu Guyu sih iki lah. Ya. Tapi Oke. wedi anu Pak, wedi keliru aku. Wedi keliru ngomong aku. Dengan disclaimer buat Disclaimer, ndak buat apa-apa. penonton komik. Aman ae, Ini Pak. kayak guyonan nah, aja diambil serius ini. Nggak masalah sih, nggak masalah. Terus Aman. bareng ngono kaya PPKM lek aran. PPKM. Iya. PPKM. Pakai masker. Aduh ya apa rokok iki mbek masker. Iya. Kuping dah. Iya. Salah sama ini kita kok ndak siji-siji. Rong truk ngono kan biyen, Pak. Hah? Bener. Iya, gerombolan, Pak. Ayo. Bener. Sing kene wedi, customer ya wedi, Pak. Mati. Langsung sampean tutup, Mas. Ya enggak, Enggak, sih, ya? Pak Marini. Pinarak ngono. Tak mau ndelok di Hmm. posisi ini. Cuma aku ya wis ngobrol ambek customer lek pas posisi dhek mlebu nang kasir iku ambek diobrolno nggawa masker enggak? Cara ya SOP Edukasi ne ya. Covid lek di luar lah ya Nggawa apa. masker enggak? Enggak. Aku ngei masker, Pak. Saking aku kepingin payune lho ya. Ya Allah. Oh, ngono, Kudu Pak. ngono. Maksudnya aku ini ndak lebay, cuma njene koyo ngono. Harus piye. gitu Iya. menanggulangi iku. Pirang tahun, Mas? Ndak apa lek ngono. Pirang tahun? Wah, ke tahun, 3 tahun. Rong tahun, Rong Mas. tahun. Rong lah. tahun. Sing keras-kerasnya 2 tahun. Rong tahun. Kok ndak WFH pisan ya, Mas? Apa ya, Mas? Anu kerja di omah anu. Enggak. Digarap di omah kopiane ndak yo. Tapi iku mlayu nang takeaway akhirnya. Takeaway. Take away. Pesen antar, biyen iku sampe ngono, Pak. Ya ono ae. Ya ada. Alhamdulillah. Lho saiki awak dhewe kate ndak percaya iku ya mustahil, Mas. Wong ono ning ngarepe moto. Aku warungnya kan buka. Heeh. Terus bareng ngono promosi di sosmed yo iso diterno kota-kota lah. Iku yo ngefek sampe 20%, Mas. Nggak iso. Ya intinya sampean kan berusaha ya apa carane berputar wis, enggak disetak ndek gunung kan. Ya. Awalnya karyawan 5 dadi wira, Pak. Akhirnya dicoba dhewe. Akhirnya sampe dicoba dhewe, Pak yo. Akhirnya dicoba dhewe wong papat lah. Iku wis orangnya sampean Iya, dhewe mesti ya. dudu apa ya? Dudu wong liya sing kerja dudu. Encen mulai awal kan warungnya kan teko arek sing apa jenenge? Collab Circle ku gawe mau. project iki mau kan digarap dhewe. Terus arek-arek ono kegiatan, akhirnya ono sing di rumah, ono sing lanjutno usaha apa? Keluargae. Keluargae. Awak dhewe kan yo gak iso maksa gawe iku, Pak. Awak dhewe kan gak iso Kondisi soalnya. ngei kebutuhannya dhek. Dadi kira-kira iki kedene sampean mulai 2019 ya Mas ya. Sampai saiki pirang tahun ya? 2020-an lah. Anggap ae 2020 ya. Ya 6 tahun. 6 tahunan. Piro saiki jumlah karyawan nih Mas? Mulai teko piro wis? Mulai teko piro sampai terakhir wingi iki wis? Piro? Lah asine teko wonge dhewe yo, Mas. Iso asline. Asline. Digarap dhewe asline iso. Sanggup ya. Cuma kan awak dhewe ana kebutuhan liya. Liya. Dalam artian koyo sing iso balik nang omah. Sing iso delok ngene, sing iso nganu iki. Akhire golek iku. Lek Golek. biyen digarap dhewe. Tapi sampean sik tetep cawe-cawe dalam artian sik apa bendino nyambangi apa wis mek buka tutup tok apa sampean Aku rono. sing nyapu ya. Oh. Aku sing nyapu. Rajin Ya isu, iya. Lah soalnya awak dhewe iki apa Mas yo? Kepingin
Tauladan, Awak dhewe. tauladan aja. Lek kepengin warungnya apik yo kudu ambek digarap dhewe ngono Oh ae. iya. nggak Oh, boleh iya, los-losan sih, bener, masuk akal. Nggak iso. Setuju aku. Gak iso. Hmm. Sedangkan pikirannya wong penggawean iku ndak padha. Iki kudu diwalik tibake sing bener ditutup. Kan ngono, Pak. Iya iya sih. Kan ngono. Yo mbek dungo aja. Nomor 1. Mari tak saponi ngono. Kan waya golek duit ya iki. Bakti dulu loh. Lupa atau anu, ayo jangan rene rek. Aduh, Nggak sih, nggak. enggak ya, Ndak ngono. Udah sampai ngene ya. Mek WA. Sorry Pak ya. Oh iya, aku penasaran Mas. Unik sih, lek dari segi apa pengucapan unik pisan. Apa artinya jenenge Ogut iki? Lah asine dudu ogut, Pak. Apa? Asine dawa. Asine ku teko obrolane kanca-kancae bojoku iki kan jenenge awak dhewe gawe project bareng mulai sadurunge nyekel pacul ya kudu diomong bareng sak konsepe kan ngono Mas. Iya. Kali lek awak dhewe setelah mlebu. Nah, lagi budale bareng wis. Wong limo iki. Apa jenenge Muhammad Abdul Ogut ngono. Enggak, Yo, apa Pak? Nah, ngono bisa. So, apa Pak? Ya maksudnya kayak proyekan ini kan mulai awal sadurunge Oh. sadurunge omah iku disewa iki wis awak dhewe iki wis nulis menu, nulis konsep ya apa warung iki dimodel diwalik apa ya apa kan ya kudu diobrol awal. Aku ngerti sih dawa deh. Ogut itu apa? Apa? Obrolan begedut. Rolan terus le ada gitu. Asine all bad good lek dasar. Oh, salah. Sini. Soale British ini. warung kopi kopi dalam artian warung iki dek iki ono sangkut pautnya ambek pekerjaannya orang tua. Orang tuane bojoku. Setuju. Nama adalah doa. All about good. Lek jare saiki All alay. about good. Lek lagi alay. Ya ndak lah. Ya saiki arek Gen Z ya seneng sing singkat-singkat ngono saiki. Lah kok ketepaan akhirnya disingkat akhirnya jiki ya oh good. Oh good. Nah, itu kan lucu nih, oh good, simple. Maksudnya wong melafal lho ya. Daerah moro-moro mikir Ogut. Lah tapi Apa apike Ogut, tulisan no? oh good iki ono wong becaan liwat ndek ngarepe warung. Apa? Nyaman oh good. Oh. Wong iku mesti ngomong ngono, Pak, tapi aku yang guyu. Piro lek ngene ya. Sampai kondisi ini sampai nyapu. Positif wis. Mampir lek. Piro lek? Misale apa yo? Dek ndak secara ndak sengaja dek iso apal lho akhirnya. Kan Akhirnya. ngono sih, Mas. Nah, emang aneh iku unik, embo ya apa ya? Ya teko baik kok ya. Ya ndak. Ya ndak ya. Ayo Mbak Marijan. Mbak terus ya. Cak durunge melu Strajos lho, melu aku ae. Lo trainingnya deh sampean ya. Lebat. Lebagun. Ya berarti kan hitungannya dengan sampean membuka kedai terus terlibat dengan anu itu tergolong juga sebagai UMKM ya Mas ya. Iya, Mas. UMKM di Lumajang. Nah, sing tak maksud sebagai bagian dari UMKM ning Lumajang iki. Ya apa carane sampean ndelok iku solidaritas antar perkopian Lumajang lah antara mungkin Ogut sama si B, si C. Iku. Menurut sampean ono tambah gesekan apa ono tambah ayo maju-majuan rek. Ayo konsepnya api-apian, modernan. Iya menurut sampean iki. Lek saiki maju bareng. Wow. Lek biyen belum tentu. Podo kan masih konteran kan ngono. Good. Betul. Semua bidang di ini kita iso. Lek digawe maju bareng. Jalui maju dhisik. Maksudnya aku ndak ngomong kopian nih, ngomong pekerjaanku biyen ambek sampean kan Iya. podo kan. Iya. Ayo. Sikut-sikutan ya, Pak ya. Kayaknya ndak sikut-sikutan. Tancah. Mencul-menculan loh cari Mas Midat bang, mencul-menculan sih. Semencul di sini Tapi oleh aku boleh. ndak peduli ambek iku, Pak. Maksudnya dalam artian kan A B ono gesekan ngene. Setidaknya aku ndak mengganggu kalian yo. Aku tak gas ae. Kayaknya. Terus dengan adanya kedai sampean sing menurutku hitungannya
terkenal lah di Lumajang. Otomatis kan sampean punya link di berbagai kota di luar Lumajang, entah itu kota sebelah Jember, Malang, Probolinggo atau mungkin Surabaya. Ya opo sampean menyamakan dengan solidaritas perkopian Lumajang ambek perkopian di luar Lumajang. Lah iku aku mengikuti Waskita. Soalnya sing lebih dominan kopi kan Waskita. Aku kan duduk arek kopian, Mas. Istimewa anjing pangeran Waskita Kan ya. ngono Tuan sih. muda iki. Lah awak dhewe istimewa. moro-moro mlebu nang warung iku. Aku ngene-ngene kan keliru, Pak. Ya memang Waskita bener-bener kaki tangan sama nih Mas. Apa Ndak. Mas itu? Ndak, ya. Boleh, Mas. Waskita iki wong Mas. Podri. Oh, iya. Wong, ya wis Ndak. perjalanane dhek mulai nol dek kedai iki ya bar Waskita iku mau. Oh. Waskita sampai saiki ya wis sampai dadi penghuni tetap di kopiane wis. Yo dulur, Pak. Dadi dulur. Dulur. Wayane kanca ndek dalan kan akhirnya dadi dulur. Dadi dulur yo. Tapi memang ndak ana hubungan darah kan. Ono yang sini kan teko nah biasa. Ah, iki lah. Omongan iki lah. Nabi Adam di apa iki lah. Iya, kemarin itu kon ngaji ya. Dadi metadarus yo. Berarti menurut sampean untuk UMKM Lumajang untuk tingkat solidaritas iki ya wis cukup terkoordinir, maksudnya cukup mudah lah. Wong hitungane bahasa kasare ya ndak terlalu kaku-kaku amat. Enakan, Pak. Enakan ya. Enakan. Enakan. Mungkin memang dari ya meskipun kita ndak udah harus kopian wis dalam hal pertemanan koyo wong Lumajang iki Oke ae. koncoku nang maksudnya ono koncoku wong Jember, wong Pasuruan, bahkan wong Surabaya, Malang, nang Lumajang maksudnya gampang akrab, kenalan ngono lho sing tak maksud. Berarti ya mencerminkan iku lek ketika di dunia bisnis mungkin seperti itu. Istimewa. Ndak iso lewat dhewe moro mlaku dhewe ndak iso. Ajine wae ya. Meskipun Maksudnya awak atos-atosan lho ya. Lek ngarani atas ya ndak ya Ndak. lek watu. Waduh. Petinju lah. Petinju. Nyekel banyu ndak lugu. Iya, ndak legur ya, lumbu. Lumbu di banyu di dalam talas itu kan. Mungkin iki Mas, arek-arek iki akeh sing bingung Mas untuk mengawali sebuah usaha iki. Ya apa sih tipe arek misal pengen usaha iku kudu ya apa? Nawa itu apa sama godin? Yo, sing dimaksud Mas Hendrik, tip and trick-e ya apa? Maksudnya cara nggak langsung kan hitungannya sampean iki merintis bukan pewaris, Mas. Ya, jero ya. Iya. Tapi sing tak cara pandangku nang sampean iku ngono. Soalnya aku kenal sampean kan suwe. Maksudnya Iya. wis bener-bener mulai nol merintis ogut iki mau. Piye Mas? Maksudnya solusi bagi teman-teman sing mungkin punya modal tapi ndak duwe arah dan tujuan timbangi kayak judi atau kayak tuku hal-hal sing aneh sing ndak negatif lah. Mending kan kayak buka usaha atau ya opo ngono lho. Tidak dulu-dulu nang sumber suko ngono. Kulaan beras, Iya. kulaan beras. Kulak Brambang. Bisa. Ya, nek nambah ada budal. Piye Mas Ya Mita? lek teko aku sih balik mana Mas ya lek kate digawe pekerjaan. Lek menurutku lek apa ya? Pembelajaran mulai aku mlebu kerja. Ya aku tuh golek hobi ini lek iso aku dadi pekerjaan. Lek umur saiki lah Mas. Dalam artian toh ya. Heeh. Aku ndak kepingin melok uang. Aku mek kepingin buka usaha aku dhewe. Contoh nih, kayak sampean Iya. podcast. Hmm. Ya. Podcast Aku iki. seneng, tapi iso golek duit. Akhirnya kan seneng, Pak. Oh, Aku iya, ndak ngomong sing pekerja loh, Mas. Aku Pekerja. ngomong awak dhewe. wis. Iya. Kan kudu ngono. Mas. Dengono. Golek seneng. Golek senenge. Ya sing tak maksud kan golek ya iki mungkin info dari teman-temanku yang selama ini sih belum dapat kerja. Golek kerja di Lumajang untuk saat ini ya, untuk sing selera mereka pekerjaan seperti apa itu memang rada angel lek jarine Ya kanca-kancaku. trafike ngene, Pak. Ngene lho. Ya iya. Pengangguran ini. Tingkat pengangguran lek menurutku ya di Lumajang. Makanya iku mungkin teman-teman sing pengen buka usaha atau ada nih misalnya 5 orang 5 juta, ayo buka apa? Kan nggak harus kopian juga ya Mas ya, kan banyak sekarang yang disukai orang-orang makanan, minuman. Ya lek menurutku itu mau ya, Mas. Awak dhewe
kate gerak opo, sing kate digarap opo, proyekan opo, tapi awak dhewe kudu krek ae wis ya, krek teko awake dhewe lho ya. Nah, ini misalnya Jadi kayak peran tutup peran sih kayak serau ngambil konco iku penting banget apa ndak menurut nah, sampean? betul, Mas? pertanyaan bagus. Kudu penting, Pak. Lek di kopian lho ya. Wajib ya. Penting ya Pak ya ternyata ya. Posisine sing duwe ngelu, posisine awak dhewe nangis, ketemu customer ya kudu guyu wis. Ate merengut ha. Iya, iya. Kan ndak iso, Pak. Ndak iso. Awak dhewe, Pak. Lek jareku sih warung kopi ya wis koyo bayi. Wah, Tinggal ngene mati lampu gejlek. Gejlek. Mulai, ditinggal ngene ketemu sapa kan ngono. ngalami ya, Pak. Oh iya, duduk jatuh bangun. Kait tutuk, kait mulai misalnya teko sampean wis mulai isu sampai beduk. Terus mulai sih lele kait jakrak peda. Mas minta iki ono apa? Enggak sih duduk wae lele ya. Apa? Kayak wae dolin lho, Pak. Mesti jase. wis iku lho. Lele-lele kan aku di warung, Mas. Kan denggenku kan ono tempat istirahat. Istirahat ya. Mamane awak dhewe kate, wah aku kepengin ngopi rene rek sore-sore benang kali ta benang. Suasana baru. Benang tempate koncoe. Koncoe pasti ya sampean iki. Kae tutut nyeruput. Mas iki koyo trouble iki. Balik, Pak. Ojo ndak balik ya ndak buka. Udah buka langsung. Fatal iku. Ngono. Ya iku kan ono sangkut paute ya anu Mbak hitungane bahas jatuh bangun lah. Bisnis setiap kita bisnis kerja ikut orang pasti ono jatuh bangun nih. Cuma kan iku hitungannya ndak sesignifikan ketika kita buka usaha sendiri. Jatuh bangunnya ya luwe iku mau kayak misalnya sampean sik tas iku cerita kene iki mari ngelu nangis entah itu tukaran atau mungkin duit tabungan opo. Maksudnya duduk nangis percintaan. Iya. Duduk percintaan. Itu percintaan masalah bisnis iki mau. Ngeluh apa nangis. Terus ada customer kita harus apa ya hitungannya wis buak nangis iku mau Iya. ben tetep senyum ramah. Iya. Apa dikon mencolot ae nang sampean lek ono sing sambat nang warung ngono Mas. Enggak, maksudnya dalam artian kayak kadang awak dhewe Mas ya di kopian di warung ya, aku ngomong di warung. Arek sing nang warung kadang kepingin me time dhewe, kepingin dhewean. Aku ya ndak jagongi, Pak. Oh, Tapi ono ya aku- Mas ya. Aku tapi mek koyo taparani ambil sopo kate ambil sopoan. Ono kegiatan opo rene ndak ono aku kepingin me time apa kepingin aku pengin ngopi. Wis, lek dhek nyeluk aku marani. Awak dhewe serba salah sini. Iya ya masuk. Iya sih. Salah Pak asine. Kok cuek-cuek temen sih wong e Iya, kadang ono. Dhewe iki dudu jaga jarak, Mm-mm. dudu jaga jarak iki. Dalam artian awak dhewe jaga privasine wong, mbok iku wong iku kate video callan ya, Mm-mm. mbok iku kate tiba-tiba lebih go aku kan enggak ada Pak. Hah? Tahu nginceng berarti sampean. Kebek. Ogun akeh wong lebih gone deh ogun. Enggak ada ngawur. Oh iya Mas, aku krungu-krungu sampean iki buka segmen baru yo. Sate apa? Sate doa ibu. Iki apa Mas? Lancar Mas? Lancar alhamdulillah. Yo, di event nih sampean enggak masa. Oh ya asline. Iku awal launching ya? Iya, awal launching iku. Oh, event high qual. Opo yo? Di acara. Wis gabut ade. Enggak. Ya Sing apa? pertama kan aku nggak senjatai makanan nasi, Pak. Sing aku di Ekvol pertama itu. Sing 2025 toh? Iya sing 510. iya Heeh. itu. Kan aku nggak makanan. Ternyata ribet. Akhirnya kan aku koyo buka warung, Mas. Iya. Sing minyak, Minyak. Iya. sing tong sampah, telenan, no, Telenan, jalanan, jalanan. kate di tangan. Penting ya. iku. Oh, kan, yun. Nanti ketok-ketok be paving adene. Setelah ribet, akhirnya aku ono koncoku pisan marani di acara itu. Kowe tok arek grembel. Dodol sate le. Wah, cuk, langsung terbesit ngono ya. Tapi Bakar-bakaran ya. Biyen niku tahu duwe project kan kate gawe sate. Memang. Memang. Oh. Dalam artian kaya bojoku iki kaya buka sate enak kok. Soalnya bapak support deh. Awak dhewe lek dodol sate wong tuwa deh omah iki support. Soalnya pekerjaannya apa? Moro tuwa kuwi salah sijine ana sing di pasar, Pak. Jadi kan Oh. koyo ngerti daging, koyo ngerti apa ya? Iwak Paham. Ya. Iku dulunya iku memang mau buka kedai sendiri atau ruang lingkupnya di
kafene Ogut iku mau. Awal biyen niku sadurunge ono obrolan sing ndek acara Iya, iku. heeh. Iku pingine buka dhewe. Di ruko dhewe. Elek-elek Dik. Apa ya? Tenda biru. Tenda biru lah itu kan. Bongkar pasang, Iya, bongkar pasang. Ternyata ndak sampai kono, ndak sampai tujuan kono. Akhirnya wis suwe beberapa tahun. 2 tahun lah ya, ndak beberapa tahun. 2 tahun. Terus nang acara itu. Dodol sate enak kok eling. Tapi ndak usah sego, gawe lontong ae ndak ribet. Iya, masa akal. Mas. Tuku sampean Mas lontongnya Mas. Apa enggak dhewe? Enggak anu apa? Langsung di pasar. Oh, langsung Di ya. pasar kan akeh. Mas. Akeh, heeh. Akhirnya produksi ini tak gawe di rumah. Di rumahku dhewe. Jadi koyo budeku sing kerjane santai mek mipi mbang-mbangan lho, Le. Ya. Kan ngono. Akhirnya oleh penghasilan Nyunduk dong. ayo. Teko nyunduk. Buka lowongan akhirnya. Pakai nyunduk Tapi ae. Iseng-iseng buka lowongan. Berhubung iku launching ndek sampean ternyata akeh sing tertarik pisan ambek makanan iku. Ayo aku ngobrol ambek bojoku mbek Wasito. Diteruskan. Ya apa lek diajar ae. Oh. Carane ngene. Maksudnya dalam artian buka ndek iya awak dhewe lek ndono event. Yo kan cek durung duwe rezeki lah. Heeh. Kalau ono rezeki yo kedepane yo kepinginku yo duwe Makro, biru makro. Berhubung sik durung ono rezeki yo di omahe dhewe dhisik. Ya udah nyewa. Ya udah nyewa. Masih banyak lahan kosong dong di depan. Tapi iku akhirnya iso digawe senjatae Ogut, Pak. Lek digawe bazar. Dadi aku ndak gawa Ogut saiki, gawa sate. Sate iku wis yo. Sing tak gawe senjata lho, Mas. Ya, Lek paham. kopi mungkin wis akeh lah, Mas. Oke, menurut. Kopi ki akeh. Oke. Sejelentrek lah. Dek kene di Lumajang iki mungkin penikmat ya. Heeh. Kan iya, Mas. Penikmat termasuk aku. Penikmat lah. Penikmat aku. Penikmat. Apa senjataku? Ndak iso, kopi ndak iso. Mesti ndak duwe kayak power Leono bazar terus aku buka kopian. Ya bener kopian cuma buka dodol kopi. Soalnya sih kurang tes ngono ae lek aku. Soalnya ya mungkin teko alat kurang proper. Soalnya kalau ngono awak. Iya. Kan kudu mikir no pisan. Cuma memang lek aku wong awam sih menilai kopi yo mesti kita mencelok di kopian dia menurutku ya rasanya ya ngunu-ngunu aja. Cuma kadang kita itu ke situ membeli nyamannya, Mas. Mungkin kopi ini biasa aja. Misalnya nih aku ngopi di ngopi ini loh biasa aja kayak ngopi di warung pinggir embung biasa. Tapi wonge grapyak. Ya dodol grapyak iku mah. Lek aku nak Ogut ya, aku delok di kuni ku ono personile SNSD, Pak. Ya apa ya. Ya iku nilai plusku, Pak. Ya iku sing gare aku tertarik. Dia kene lah sing dodol grapek-grapek ya. Iya, Pak. Sing ndi? Grepe paling. Grepe lek udah grapyak iku. Grapek. Oh. Ono Mas Pinara ini. Wis bentuk omange kok. Tapi aku durung tau mlebu sumber juga ya. Durung ya. Mek liwat ya. Iya. Kayak tukang becak mangi kok ya. Liwat. Gunung mampir ndak direk. ABP ne, Pak. FYP. ne. Yo gak kroso akhirnya iki tutuk di penghujung acara Mas Midat. Dalam artian yo kita sebagai penyelenggara komik ini terima kasih banyak buat Mas Midat sudah mau datang ke sini di podcast kami yang kecil. Ya bukan apa hitungannya ya. Ndak iki ndak kecil sih. Ndak kecil ya jadi ya. Oh lah sini ya. Tapi mek koyo nambani wong lho. Suasana lho. Coba dukun coba lanjut. Nambah nih, Pak. Apa ya kita. Tapi yo Mas timbangannya mencolot loh, Mas. Iya, Iku iya, tok aku sing iya, kuwatir iya. yo. Jangan cangar ya. Jangan. Kalian semua ini. Kalian sampean deh. Kira-kira Gambiran. Betul merugul teko kono. Ya, terima kasih banyak buat Mas Midat sudah mau datang ke sini. Intinya kita berbagi informasi di podcast iki, Mas. Maksudnya sampean datang ke sini banyak ilmu yang bisa didengar buat teman-teman untuk warga Lumajang dan sekitarnya. Mungkin dari ilmu bisnisnya atau ilmu apa menculnya tadi itu. Soalnya sampean sebut mencul itu mulai teko latar kumang sampai di gini terus sampai di podcast Akhirnya muncul. mencul Muncul ya. ayo Dasarnya muncul lah. mencul Iya.
Buka usaha ya ada. Ya buat teman-teman yang bingung mau ngopi di mana, ada di Lumajang tempatnya bagus ya di Ogut. Terus di situ ada juga makanan namanya sate doa ibu, khas anak skena. Ya benar ya Mas. Sekian aja lo. Ini ada pertanyaan paling akhir buat Mas Midan. Siapa dia? Nah, kata-kata mutiara dari Mas Midat untuk viewernya ngomik. Monggo. Yo lek iki lek ngarani mutiara ya enggak sih. Apa? Cuma Perak. sing pernah aku Waktu Pak. lakoni ae sih. Iya. Ya lek awakmu kate buka usaha yo lek iso aja nanggung. Lek si awakmu kepengin dolen aja buka usaha. Oh, rungono. Kan iya, Pak. Rungono iki rek. Kan lek awak dhewe oke dolen, tapi setelah awak dhewe project selesai. Lek- Kecuali kerjanya ambek dolen ya Pak ya. Loh iya, beda meneh lek ambek gaet, Mas. Oh, Kan ngono, Mas. iya. Awak dhewe kan ngomong warung kopi. Iya, bener. Lek kepengin usaha, lek sik durung kertekak. Lek sik kepengin aneh-aneh, aja buka usaha aja. Ya, ikulah kata-kata mutiara dari Mas Midat ya, cukup terdengar cemengkling di kuping saya, di pendengar yang ngomik juga. Iki lho penonton nih 1000 lho. Rek. Sewu. Ono Udah sing sih, klambi kamu. putih. Wah. Dikira dukun temen awake rek, rembang-rembang. Lha aku mau mlebu rene yo. Ini yo omae yo, liwat sawah. Ayo. Yes, di karepe tumang. Ndak ketipan cablukan ya untung ya. Aku ini Mau di karepe mbek kancaku. Lho, awak dhewe yo. Podcast dhewe sarojat. Buri acara dilai jogetan wedhus. kontes wedhus. Ya iku lah wong-wong desa kan unik Pak. Iya, Dadi ono maksudnya dulu ono banner-banner deh pikirnya wong partai-partai kayak kayak nutup. Oleh dicoplok ya tak dele oku. Ono fotone bapakku. Menune apa iki lanangan, Mas? Ya, ini buat teman-teman sudah lihat podcastnya dari awal sampai akhir. Wejangan-wejangan dari Mas Midat, pengalaman mulai awal karirnya sampai sekarang punya 2 bisnis yang sedang berjalan dengan kokoh sekarang di Lumajang. Kokoh tak tertandingi. Kok kamar tikus. Enggak, kokoh tak tertandingi, semen. Iki gawe booster juga buat teman-teman sekalian penontonnya ngomik ya. Jadi misalnya sampean bingung mau buka bisnis apa ya datang aja ke Ogut, langsung hubungi ownernya 008 bidang opo sing cocok kayak aku. Nggak ada ya? Nggak ada, aku nggak nambani wong. Zaman melbur ini ngeluh aku wis jadi wis Ayo adu nasib wes ini. Ngeluh-ngeluhan. sepel lah. Sepel ayo wes ini. Intinya terima kasih banyak Mas Midat. Siap. Ya, sudah datang ke sini. Mas, makasih. Oh ya, sebelum kita tutup, aku ada sedikit hadiah merchandise buat Mas Midat. Gila, spesial ya, Mas. Spesial ya Mas. Bos. Ya Allah, sebenarnya. Sebenarnya ya. Thank you. Oh, Mari ki foto bareng, Pak. Foto bareng mari. Foto bareng. iki gawe di JJ. Iya benar. Tekan Pak, ayo tekan Pak. JJ udah JJ ini. Apa iku? Plaza iku lho. Oh jase, iya foto foto lawas sama jase. di Iya. SD lek foto rapot kudu mrono lho, Pak. Kudu Kan lek saiki Dek sekolah. Dadi bengkel lah saiki. Dadi bengkel. Oh, tadi panggung kopin lho. Ngomong. Ya, Pak. Ya, Pak, Mas. Nurut sampean, Mas. Terima kasih, oke. Ya, oke. Iki koyo tak pajang di pojok aku. Kurang ajar. Di bagian wudhu loh. Kau delok iki langsung. Batal mana? Udah mana? Oke. Nah, kita di penghujung acara. Jangan lupa like, subscribe, dan follow ya. Jangan lupa juga komen di sosmednya, IG-nya Ngomik Podcast atau TikTok Podcast dan YouTube-nya Ngomik Podcast. Ya, teman-teman terima kasih banyak. Ya saya Chandra Feryandi sama Mas Endri dan Mas Midat, terima kasih banyak sudah memantau mulai dari awal sampai akhir. Terima kasih banyak. Ngomik Ngobrol ini. Enggak bisa.